Kepiye? Jenenge wong tresna ngono abot dilakoni. Lho kuwi bukti pangurbananing katresnan nadyan abot dilakoni. Iya. Ngono kuwi ya ta? Lah iya, kaya Mas Andika kan Mbak Berliana iki ya ngono perjuangane ya abot. Entah. Wis gedhe lagi dipertemukan langsung dadi jodohe. Ya ora nyono ora ngira Gusti Allah ki yen paring jodoh senajan to adoh ning bisa dadi nyawiji ya kaya begiki. Ngono lho. Lanjut ya Mas. Oke. Sabda pandita ratu ring sliramu dadi sisihku Gusti lilani tresnaku campur sari campur ada campur sarinya Kaula Muda. Terima kasih.